Mas cuma mawon. Masa Padang biasanya ora paham. Sih. Penting. Ayo wong demenan peteng-peteng wis sida mosok ngaji ra sida. Dadi dalile wis gampang. Wong maksiate petengan apa? Itu kok ngaji ra sida. Ora usah golek diesel wis mari repot. Nanti. Bener. Desa. Apa lagi judulnya? Karena orang dia. Boni. Al-Maqalah Tropia. Sing reso delok harus dirungokno mawon wis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nukila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril alaihi salam. Terus Kanjeng Nabi matur teng Jibril, "Sifli hasanati Umar." Sifni fatana sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ana apa al-bikharu pira-pira segara iku midadan dadi mangsi. Wasya jarulan ana apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha atau lama hasor bahasami. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanati Umar. Timri harokati hasor tuha. Nah hasor tuha ya aku ora iso ngitung, nah hasor tuha aku ora iso ngitung, nah hasarot ha bihar sajar ora iso napa? Ngitung. Tapi normalnya nggih hasarot ha mergo marjeke napa bihar kalian napa? Sajar. Dadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa Umar. Nggih logikane gampang ya kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah sirron. Dakwah sirron delik-delik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Umar bedino jotosan ning pasar ukat preman tukarane menangan. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gedhe lewat mantan apa preman. Akhir Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa menangan. Islam pasti wis rabati buta wong khusyuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi donga, Allahumma aizzal Islam bi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya, dadi aziz, dadi menangan mergo ana Umar. Aziz maknane menangan. Ini utang riwayat Nabi donga napa Senin masuk Islam Kamis, napa Kamis masuk Islam Senin, cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar tidak berani terang-terangan? Kata Rasulullah ini tidak imbang. Walhasil akhirnya Umar itu marani tokoh-tokoh kafir, kena ganggu Rasulullah apa ini? Kena ganggu Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaron. Nah barokah Umar nganti saiki, semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jaron, bersifat terang-terangan, iku kabeh barokah sinten? Sayyidina Umar. Mulane Abdul Hasan Asyadili di antara torikoe ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal itu tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Sadili ku zuhud sing geblek. Iya ku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ra waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik. Berarti donya anane napa? Dandutan. Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji gak sitok. Berarti wong nyolong pelem peteng ya sitok. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan As-Sadali, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihi. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terang. Dadi umpama maksiat koyo penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe.
Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terang. Nah saiki misale ana wong alasane kepengin sedekah sirri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae penting ikhlas. Ya repot. Akhirnya sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham nggih? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama kuwi ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirri tok. Allah nyebut amal pertama malah intu bisotaqati fani immahi. Ki sedekah nak mbok ketok-ketokna ku apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbot masjid dom putung gara-gara ra ono wong sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai kan lucu kan hidung belang iso gawe pertahanane lonte mergo bayar sing wong saleh do kukut mergo donature ora lah pikiran ngono iku pikiran ngono iku Umar pertama wong saleh digaji zaman riyen mboten enten ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah tentara kudu digaji PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah itu tidak ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong soleh itu nak ada ketahanan. Suwe-suwe itu orang soleh kalah be kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawai ini ku sinten Sayyidina Umar disebut Diwanul Murtaziqah. Yo barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit paham ya. Lah iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila Hadrati Umar. Paham ya? Oke, kadang nih orang ngantuk. Nah, ya mulane api Umar mau ditulis iku ora bar. Napa mau ditulis? Nah, apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang. Nah, dino salat ping 5 kadang ngaji. Tapi kasusnya akeh di bang apike tutup buat. Tapi nak nulis api Umar dari malaikat Jibril segoro dadi tinta. Pohon dadi pena. Iku ora cukup go nulis apike Sayyidina Umar. Nah, cara kula ngene iku, masyhur Sayyidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula nu ya rapati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula ge sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi go iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku ya ngono. Wong hidung belang kowe bayar masa wong saleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya ngiling-ilingan, kadang ra ono apa-apa bayari wong saleh. Tak kok wonten apa kok nyukani arta kula ben swarga, wis terang-terangan ora wis. Lah ya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Lah pantese swarga ya 50.000 munggah, mosok swarga 5.000. Ya dikira-kira to, rega swarga ya napa? Mosok rega swarga pin 5.000. Oh iku swargane iku waduh moro miliatan segoro perumahan-perumahan di Jakarta mun apa? Miliatan kok perumahan swarga napa? Mangke. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan As-Sadili ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadili. Ada buatan sadili sing wiridan buat nggih kados kula ngaten iki. Atau wiridan tapi eling pangeran terus. Dibang wiridan ra eling napa? Pangeran. Ya akeh wong wiridan ra eling apa? Kan ngrameni tok. Sementing ku eling pangeran ora kok napa. Wong ayate fadzkuru wa qiyama wa qu'udan ra ono ayat kenang wiridan ora ono sing ala itu anane kon eling napa. Tapi sing elek meneh ya ora eling pangeran ra wiridan. Iku sok ulama napa. Abdul Hasan As-Sadili itu kan gada murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gada murid sing aran hikam Ibnu Athaillah napa As-Sakandari. Sing sampean tahu khatam ya. Kudune wis alim tahu khatam napa. Khatam hikam. Aniku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan As-Sadili, dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmune guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhurin. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Jibril, ilmune Umar, ilmune Abu Bakar, ilmune Umar, ilmune Utsman, ilmune napa? Ali.
Lah ilmu Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang nggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong soleh. Di cara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi. Kan piye-piye wong fasik wedi wong soleh, nggih wong fasik wedi wong napa? Iku wis lumayan, kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam, wong fasik wedi wong soleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kaya Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong soleh ape ngandani sing wedi, mergo yang salah Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kaya Indonesia wis bener maling konan sing duwe Melayu wis bener, artinya sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok demenan konangan Melayu wis bener. Bener Melayune lho ora demenan. Wah gaji wae kowe gak diterangno wis repot. Si hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener Melayune lho ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ono wong fasik nak ora wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong saleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampai kita iku kalah mbek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula niku tahajud ya rada aras-arasen tapi angger eling wong maksiat e melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem. Ngoten niku wis isin. Kan kula cek diisin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira diisin wis turu wae sementing ra maksiat. Paham ge wis apik napa? Tapi ya minimalis napa? Minimal. Kok Allah nu gak ada adat nak wong soleh dibanding wong fasik. Ini masyhur ayat ini. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno iyamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum misl. Ini masyhur, semua mufasir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ra wani kebacok. Kok cemen kowe? Ayo, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarju naminallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku yo proses. Dadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses, sangka anak buah sampai dadi ketua preman yo proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham nggih? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mek preman sing anak buah nganti ketua umum maksud. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mbek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok kelairan, iku preman wae gak leren nganti sukses dadi ketua. Lan kalau ngarir kiai yo jalan terus. Kalau nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan preman. Premane belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat CD nganggur kok. Oh iku kelas wis kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngono iku paham, Mas. Mungkin ora terangno ora paham-paham kayak gini. Jenggote gegere ra karo. Yo ora jenggot yo sunat tapi nak Mustafa iku bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi edene ora. Mustafa lho ya kula ora nyek liyane. Kula nu jek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku Mustafa wong pilihan. Terus ditiru dekne kok aku jek ora trimo karo kula. Ya tapi piye wong dekne njenakno iku yo mergo seneng ya. Wong seneng yo sampe wae napa.
Tapi aja kon bebekno, nggih, aja kon apa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Lan kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek pangeran. Kula niku meh mawon ndonga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Ya umume wong lah kadang kaya wedi ngoten jenenge musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ana musibah ya apik sing sujud ayam sujude, sing ngaji ayam ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayam demenane, sing dugem ya ayam. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia nggak ada gempa, ya oke lah. Sing Mustafa tahajud ya sregep tahajude. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati apa rokokan ngalor gitu. Masalahnya nak ra ono masalah sing maksiat yo ayam ambek maksiat. Akhirnya rawani kula ampun Gusti. Donya wae jenengan nggih terserah jenengan. Kula mboten melok-melok. Tapi tetep kula ndonga kula ora kenek. Tapi nabi menghilangkan min aslihi, min aslil masalah itu, min asli ada min asli ada aslil masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat atau tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Piye-piye nasib pangeran walau basatallahu rizqal ibadi mesti labahu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora di dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia aku pulih. Aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik, blok goblok. Wong kiai kok mbok mikir. Aku wong alim ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis. Pokok hitung-hitunganku akhirat ngono ae nasionalis ora gak nentang Pancasila. Aku ya seneng mbek Pancasila. Tapi aku rasa mbok jak pikiranem. Ulama kok dijak budu-budunan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi kira usah donga nglibatno Allah ngoten lho. Nang nglibatno Allah nanti takoki ki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih dong. Wis jelas ya wong kowe muda ngene wae pola mes masyaallah. Wis mesti kan tak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misale Mustafa di dhuwit mbok ora ya apik di dhuwit. Nek ora di dhuwit niku kabeh ra kepen roh deh. Mana elek-elek wong saleh. Tak takoki bos ben roh. Boten kepikiran. Mergo gambare blojo sesuk. Kan yo repot tenan wong saleh nek ora di dhuwit mosok kabeh ora kepengin roh. Wis ndak ngamel. Artinya baru kaya ra di dhuwit wong terus gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh, yo nak sing tepan saleh, nak sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku. Yo ana ayat wajah hidup ya malikum anfusikum, nak jihad yang libatno dhuwit. Tapi yo ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti labagau fil ardi. Umpama dunya diparingi gampang kabeh mesti labagau fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ane kula suwun pokoke nek takoki donga Indonesia sing piye, donga muga Indonesia iku wis anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan pokoke apik malah keselen nerangno apa? Eleng-eleng ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar, ana saweran cara drama yo paham ya. Aku yo tau delok tapi yo coba arane haram. Mergo delokku penelitian 2 menit. Nah kowe delok tenanan. Kulo riyen dikonco drama terang tenan kesono tenan. Mosok yo. Ah percaya delok yo delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artisin. Suwe-suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho, dhisik lha opo lho adu-adu. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngene iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat ki ditakoki, ana kiai pensiun merebut masjid pensiun, mergo ora ono wong bayar.
Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib. Kok kesalahan melempem ki piye lem jawab ya. Ra iso kan. Lan kula nganti saiki duwe agaran duwe alumni sing marat-marat kula TPI tak kei duwe. Ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki pangeran soben. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Biar siap kok. Oh langsung rokok. Lah iku disebut napa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarju. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Lho nggih. Dadi kiai abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ora seneng lali. Wis ngono-ngono tok. Resikone dadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, urung persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba. Iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono. Nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Toh resikone paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Aku malah donga gaji gak tetap. Kowe nate di wali murid wae elek. Sowan kula anak kula PNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya ra muda-muda tetap terus jenengan. Nak kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai mikir masuk muga astagfirullah. Wis kliwat aku mrene ngomong. Mundekne boyong anake hafal Quran nang kasil lu ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhon ngene. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah iku. Wis yo dadi setuju yo apike Umar iku mau ditulis ora barbar. Terus faqala mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiptatono sira Jibril limare ingsun hasanati Abi Bakar. Ing pira-pira apike Abu Bakar. Nah apike Abu Bakar. Faqala mengko dawuh sapa malaikat Jibril Umaru utai Umar mu hasanatur mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakar sanging pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh sampurake iku dibanding Abu Bakar nilainya mu sitok. Pokoke KO lah ora iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Nah aku Mustafa ora jelas apik. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nak dizalimi iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim aku ngomong apa? Enak wae ora didolim. Saiki tak cerita apik Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama yang mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mangane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad. Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustofa ki didilon dhewe golek dhuwit. Wis tak rapi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho mesti rasa buat. Wal aku ini wah terus aku krungu ke pegatan malah repot kan. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat wong soleh ya akan jadi wong masalah uang, masalah nopo dicukupi. Masalah nopo? Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar, problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi nopo uang. Mana kiai ku dulu, mau elek kiai ku medit karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek duit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora wong soleh sing nampung. Coba kalau orang soleh nampung.
di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik adzan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong saleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong saleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau hitung setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliaran. Dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan Mbak Rasulullah. Dihitung termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulane guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mergo Abu Bakar itu luar biasa. Yo nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar tuh uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah, Amerika orang sugih ya wong udah didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Nggak, tapi apapun itu oke lah, kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warain aja, warung tenan ben rasa sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya menganggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat, tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%, itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh banyak sekali, orang kapitalis paling berani sedekah 0, sekian persen. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% aja. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000 itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepeng none wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 peng 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh seneng aku tenanan. Triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Didik 1 juta ngerasa melarat, rawong didik 1 miliar kepinginnya dikai. Sing didik 1.000 rawong didik 1 juta kepingin dikai itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Nan kula sering didik santri kula. Gus wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih. Wah elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ra oleh arep-arep donyane wong sugih. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane tak kok ya karek bape ngaji apa. Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Ndak saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku kiai gede Mus. Nah, kowe kan sakop pira Mus? Tahu kode aku titik 1.000 wis ilang jare. Dene apa nyontokno dik 1.000 sih. Sampai aku tapi pun kaget tidak sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta. Baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, bojo tak tinggali duit, blonjo aman. Ibu tak tinggali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini.
Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye iku suudzon jenenge paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kalau nanti istikharah be pangeran ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu barokah yang melarat, orang barokah yang sugih. Mumpun itu sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Dia mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Enggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf kalah. Ndak ini fair saja. Enggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gua aksesoris mobil utawa gua aksesoris omah. Tapi nak utangnya wong melarat, iku misale anake loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mok 1 juta ditangi 200. Tukang becak utang-utang mbek tukang becak digo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena enggak makan, karena dikonco podo melarate. Lho kula nu nate melarat. Kula nu jeeling zaman merantau teng Jogja cek melarat santri kula teng Jogja riyen 6 ngaji ngaos Ihya kula riyen pertama merantau. Kula nate ndek beras mung 1 kilo, tak bagi setengah kilo santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kula nggih menangi ceritane bapak zaman mondok seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalian ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya Tapi nak sing kere melarat, medhit pisan. Aku dhewe mok 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut kadal fakru ayakuna kufron. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing kadal fakru ayakuna kufron gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustofa mbek Rugen paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah utangnya juga gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya ndak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah, tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lagi sing disebut muhsinin ku sapa? Dawe Allah muhsinin ku alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Wong sing nglakoni infak cek fis sarra cek wektu longgar, wad dharra cek wektu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong sing pelajari kadang kan wong sing atine ra pati apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek dhewe buta, ora wajib zakat. Dadi akhire wong dididik angger wong perasaane jek buta ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikekno pangeran mau kira-kira 10%. Kalau 10% kakelan 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah rata-rata wong melarat sa Indonesia misalnya kaya Mustafa melarat tau ora ya ora kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikekno pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikekno pangeran ora kudu dikekno wong liya lho. Kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah bayangkan sekarang Abu Bakar semua kepentingan Islam di awal-awal Islam dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Uangnya sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar Umar. Itu Abu Bakar iso nantang kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Sam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Ya barokah sugih. Sugih totoh maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa pancen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dileng-eleng. Mbon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, moko intakola rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu.
Misalnya begini, hubungan dengan Allah. Nah, Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah, Umar itu piye? Ya ono ngrameni tok bareng kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak moro masjid, itikaf meneng mantul. Itikaf Lailatul Qadar mantul. Takoki mek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan pirang pangeran maksudnya. Eling pangeran kok meneng ae iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innalladzi yunajini yasmauni. Innalladzi unajihi yasmauni. Tiang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok. Banter. Wes Umar gak wah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter ben mboten ngantuk. Waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Lah jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah yo mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus kowe kok mulang tak hitung. Mulang ku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulangku tak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya bareng takok Mustofa. Napa wis ngaji? Nang teng omah nganggur Gus. Ngono kan to. Kan parah to napa? Dadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng ya. Ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar. Terus ana ayat itu wala tajjar fi sholatika wala tukhafid biha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing ngelon yo aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhire Pak usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin undakno sithik suara. Marani Umar dono sithik suara. Dadi sisi tok juga to. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiah yo langit mek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter? Ben ora ngantuk. Kok jawabane wong puas. Bandingno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? Innalladzi unajini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril, jae sifati api Abu Bakar, jae Jibril Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana pamane dibanding hasanah sinten? Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi sholihil amal. Izzud dunya te mulyane ning donya iku bil mal yo duwe donya. Wong ning donya sing gagah ya sing duwe itu. Sing di donya terus khusuk ka Mustofa barake. Iku nak duwe trail yo gaul meneh. Ndene nome di trail. Saiki jajal tuh kok ono fiction nak. Wah, pola meneh. Dari sapa? Ya jajal tapi Mas. Takone do urunan pitu apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampe apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta ora? Oh, jare Mustofa ora dosa. Dadi izud dunya bil mal. Jenenge dunya mulyane nek di dunya. La wa izul akhirati utawi kemulyaanane akhirat ubi sholihil amal iklan ngamal sing saleh. Aja donya wis ra duwe kebanggaan akhirate ya tekor. Mana nek ra mulya donya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat ubi sholihil. Ini termasuk sholihil amal itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar Umar. Mun anjenengan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iwau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam ku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten? 90% apa 99? Piro Mas? 80. 80 piro kok sithik temen ta. 80 piro kan? 89 atau 80 pas? Ya misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena itu. Ada 200 Mas. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis 1.000-an ae ora usah akeh. Wis sing sugih lah 1.000. Sing melarat 1.000. Atau sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku jek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang Trump. Dan itu untuk sedekah tok lho ora dienggo. Jadi MUI nak pengen di duit ku gampang kon urunan kabeh.
Oh, iku ketuane ora iso ngitung yakin. Oh, sak ndure duwe Dimas Kanjeng yakin. Ndak artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu, sing melarat-lah sedekah. Ora kudu dikumpulane MUI ra kudu. Sedekah Mustafa ya mbek langgare, engko sedekah Ruhin ya mbek komunitas, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sing kula maksud? Mergo nek dikoordinasi ana duwe akeh malah pikirane wong macem-macem. Aku ora muni korupsi lho, macem-macem iku ora kono. Nah itu pemikiran besar koyok sing dicontohno Nabi ning perang Tabuk. Perang Tabun kula jek apal sejarah. Sayyidina Utsman iku urun 1000 dinar. Saiki sak dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar anggapnya 4000 gram. 4000 gram itu coba kalau sak gramnya 400.000. Sepirang miliar. Pirang miliar coba sing iso ngitung. Aja Mustafa tapi coba. Ono 16 miliar. 16 ya. Mergi kula nate ngitung, Bos. Pancen aku ulama dadi tak itu. 16 miliar. Ijek nyumbang onto 100. Onto gawe rega 30 juta. Ping 100 piro, Mas? Gak iso mesti dene. Piro-piro Kang? 3 ping 100. Pinten? 3 miliar. Berarti pinten? 19 miliar. Pinten? 19 miliar. Oke, itu disepakati sejarah amale Sayyidina Utsman perang Tabuk. Ana sahabat sing saking melarate iku matur, "Ya Rasulullah, tadi malam saya kerja, mendapat upah 2 kilo. Sing hada untuk jenengan, yang satunya tak simpen untuk keluarga saya." Nabi nompo kurma mau sak kilo. Tapi semua orang miskin melakukan seperti itu. Rungokno. Taruh saja sekarang perang Tabuk, wong Islam sing melok itu 10.000. Aku jeling. Wong Islam sing arah anggapnya 10.000. 10.000 kali 1 kilo, anggapnya 1 kilo beras itu berapa? 10.000 itu kan. Mustafa matematikanya rapati bingung. 10.000 kali 10.000 itu berapa tuh? 100.000 jadi. 10.000 kali 10.000. Pinten? 100 juta nggih. Yakin nggih? 100 juta. Nah, akhirnya baru kayak wong melarat urun, uang yang dari Sayyidina Utsman itu orang nggo biayai makane wong melarat-melarat. Mergo mereka membiayai dirinya sendiri. Coba kalau sing melarat-melarat itu mergo ngrasa melarat gak urun. Akhirnya uang yang tersimpan dari Utsman ra iso tuku alat senjata tapi nggo biayai konsumsine sing melarat. Paham sing kula maksud? Paham ya? Padha misalnya aku di jamaah 1000 misalnya pengajian. Misalnya sing sugih urun 1 juta, sing setengah sugih 500.000, sing sugih medhit 200.000, hasil kumpul 10 juta. 10 juta sing 1000 melarat, urunan 5.000-an kabeh, minimal mangan jajane dhewe, nggo seneke dhewe. Kan akhirnya uang yang terkumpul itu orang nggo biaya konsumsi. Iso nggo tuku kitab utawa nggo apa sing penting. Tapi barokah wong melarat ra urun, akhirnya uang yang ngumpul kan dienggo konsumsi. Tapi kiranya ngenyak wong melarat lho. Mau ngelingno tok, nak melarat itu sing apik ngono Mas. Nak melarat itu sing akhirnya dalam perang Tabuk itu apa? Uang dari Utsman ini utuh karena orang melarat semuanya membiayai dirinya. Bahkan masyhur itu sampai ono wong melarat padha melarate misalnya Mustafa Biruhin misalnya lho ora nyata lho. Misale nggo kurma loro lho kan dimut. Mus disilehno kancane dimut. Wis kaya santri sing melarat-melarat join apa? Rokok ono. Tapi kan itu penting. Pentingnya adalah yang miskin tidak menyedot uang besar. Akhirnya uang besar ini bisa dipakai no? Biaya yang lebih penting. Dan saya ingin ngomong Islam ngono kayak apa? Tetap uang kita lebih kaya ketimbang uangnya Donald Trump dari uang Singapura. 200 juta wong. Iku nak urunane 200.000. Lah nak misale sing sugih urun, misalnya Abu Rizal Bakri urune 0,5 miliar, JK 0,5 miliar. Sing sugih sak Ruhin 1 juta lah misalnya, macam-macam. Saku piro hen pokoke urunan kayak apa kayak. Artinya kita masih punya solusi pemikiran untuk menandingi keuangan mereka. Lha iku jenenge sholihil amal, kayak yang dilakukan Nabi di perang Tabuk sing melarat pun membiayai dirinya sendiri sampai jadi asbabun nuzul wa minhum mayyal mizu kafis shadaqah. Karena ada orang sahabat sedekah hanya 2 kilo terus dicibir mbek munafik, innallaha la ghaniyun an hadza. Allah ora butuh sedekah kok mosak. Ngono, tapi Allah seneng.
Senenge iku mau wong melarat iso ngilangi tomae dan tidak jadi beban ning perang mergo membiayai dirinya. Anu kula seneng kaya ngaji model teng mriki seneng guys. Ngaji do sangu dhewe-dhewe kok pas istirahat marung dhewe-dhewe wis apik wis kaya perang tabuk. Engko nek sing sugih yo ning gone sate sing melarat ning gone bakmi wis mbok lah sak uni-unine kono. Penting anggap ae iku perang tabuk kecil napa. Mergo sekali sing sugih urunan sing melarat ora ya dhuwit gedhe iki dienggo konsumsi. Ngono cek grempeng ngene terus cah. Lele terus. Kok lele terus. Dene wong saleh tapi cangkeme elek. Tapi aja ngek Mustofa aku tok lho. Nah aku kan guru nih mesti dene rido. Kowe ora gurune ora oleh. Aku aja mangkel jenenge lho. Dadi aku jenenge wong paling tak kasih, paling tak hormati nang ditiru ngono ae. Nak Kanjeng Nabi sira apa-apa, Nabi apian wong aku. Jadi wong kudu mikir, ya mulane kula suwun jenengan manut ulama. Iku omongane wong-wong sing ora iso ngaji. Mone wong Islam kalah biaya, non muslim itu uangnya banyak. Kita ini sudah kaya raya kalau mau dengan kesalahan kita ini kita kaya. Bukti yang nyata begini, coba Islam di Indonesia itu sudah berumur berapa ratus tahun, bertahan sampai sekarang. Kita tidak punya uang melimpah, di PBNU sudah ada uang melimpah, di MUI tidak ada uang melimpah. Tibarokai semua kiai di kampung-kampung mesti pernah mengkontribusikan uangnya. Orang sugih di kampung-kampung mesti tahu wakaf tanah. Paling gak tahu salam template kiai ini. Akhirnya kiai ini diketahanan hidup mergo sing sugih salam template. Masjid ya di tanah mergo ana wong wakaf. Meskipun ngenteni sampai mati biasanya wakaf ora masalah. Wes nang sampai mati-mati lah, sing penting akhire wakaf. Engko ustaz-ustaz misalnya kumpulan ora ana urunan Mustofa BBE disembelih. Paham ya? Engko rugen urung terong. Semua walhasil akhirnya bertahan. Coba barokahnya Islam bertahan sampai sekarang karena uang melimpah apa karena kesadaran per individu coba. Kesadaran individu. Makanya sampai wong alim kados kula ku rapati organisasi. Karena nanti semua uang ini mau dihimpun. Kalau organisasi senane kan wong kumpul ning dhuwur terus lagi dibagi. Nah kula niku ora ora kepikiran ngono, pokoke dilakoni langsung sing masalah. Meskipun kula ya ora anti organisasi. Tapi kula ngerti hitung-hitungan. Iki kaya zaman Nabi, ana wong nggo kurma diatur Nabi sego dhewe kok pangan mek kancamu, ana sing nggowo wis akhire banyak ana wong nggawa kuda muk sitok, kancane loro. Engko gentinan mbek aku yo numpaki nak gentinan. Yo gentinan fakunna nata'aqabu alal ba'ir wa nata'aqabu alal faras. Kita akhirnya ndak punya jaran semuanya gente. Misalnya Ruhin apa ini Tabuk itu kan jauh sekali. Perang Datil Usrah kalau istilah Quran perang Tabuk itu perang nopo Datil Usrah, perang paling sulit. Itu misalnya Ruhin numpak 2 kilo, bariku Mustafa. Itu semua gentena. Saking kepingin mereka disolusi sendiri, nggak jadi beban bagi uang besar sehingga peralatan Lalu disebut laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladziina tabauhu fi sa'atil usrah. Mimpa di maka tesi qulubu fariqin minhum summa taba alaihi innahu bihim raufur rahim. Jadi sampai seperti itu. Jadi mulane cara wong tasawuf tobat itu kok pangeran summa taba wa wali. Jadi ki ruwono tenan ya. Jadi andai kan kula hitung malih iki. Kowe ya mbek aku kudu yakin anul yakin. Ya kula mbek jenengan kudu yakin anul yakin bahwa kita ini butuh pemikiran besar sing didhawuhna Abu Bakar, nggih butuh pemikiran besar sing didhawuhna sinten Sayyidina. Dadi gaji wong saleh kok lha saiki sampean pikir wong nganti bertahan dadi merbot iku mergo ana keputusan takmir merbote digaji. Kadang itu ana sing fikih protes, ngono kok agak nglatih wong ikhlas Gus ngene-ngene. Kowe ku ora apa? Kowe ngalim aku, ora usah kecangkeman, meneng kok. Untung aku terkenal ngalim dadi rapati kakean konflik. Lan tak manfaatno terkenal ngalim kadang tak manfaatno. Perkarane nak kecangkeman wong-wong mereka. Nah Mustofa mutusno tukaran terus jadi. Jadi ra tau putus. Pancen enak daerah ana sing alim kuwi enak, nek ana konflik itu terus putus yo dadi gak repot-repot. Perkarane pikiranku sederhana, lonte penyanyi sing nyuwun sewu sing blodor-blodor nganti bertahan mergo ana sing gaji. Mosok sing saleh gugur hanya karena wong sekelilinge medhit. Tapi sing dilomani aja terus tomat. Misale merbot kok pengen tukono Alphard kan ya aneh kan. Ben tukono Innova. Mergo alasan aku kerjane Malaysia